Oke, ya Pak Kusnan, monggo meriki pundi ya Pak Kusnan. Pundi niku. Oh, ngata. Pundi. Oh, nggih, pundi. Lembutan semerep. Monggo dina meriki. Monggo, Pak. Monggo, monggo. Monggo Pak Kusnan. Yeah.
Grogo, ayo grogo, Mbah.
ayo
katon segera joget de katon ngapla kendangane yen pinuju langan tersat kekini walu walu hayu cok sing Podong golek
Kodok gerugoh. Ngene lak bamu do medon ket mangke ing grugoh lak grugoh-grugoh bae. Niku wau napa niku wau lali apa ki? Terima kasih.
mendorong doa mes pon mendorong doa Sopo, seliramu
pindho para sembodro lelanono aku ngemis tresno dawang ayu klopo mudo lekanono Thank you.
sapi. Thank you.
godhong pikiranku. Kok kayak ini rasanya mungkin sedangkan pengen weruh sirani. Apa bisa aku nyadar seliramu ada bagus si tiba-tiba pujanku. Rasakan hatiku seliramu wes kalah nampeni. Kang tak sore nangi dadi tampak kangeni hati ini ya. Sampun Pak Bu nggih, mergi dalu sampun dalu. Babilah pun mboten wonten pamundutan, kula akhiri nggih, kula paringi pamit mulih. Insyaallah benjing jenengan nanggap malih nggih Bu nggih. Iya, amin. Nggih, mugi mawon kedugaken malih nggih. Monggo. Derek-derek kula sedaya cekap semanten atur pasugatane kan dipun aturaken kalian Sri Asih S. Mugi dadosaken lebere manah dumateng panjenengan. Matur sembah nuwun atas kawigatosan panjenengan
Mbok bile kirang nuju prana saking Purwa Madya ngantos wasana kula minangka sesulih saking istri ACCS nyuwunaken gong samudra pangang sami. Ing wusana sami asasanti jaya jaya wijayanti rahayu sami pinanggi. Wallahul muafi aqwami thoriq waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.